Tak campur dadi sitok ambek godhong pepayane ya. Campur-campur. Iki sambele. Wis akeh sambele. Sithik-sithik ae. Petengem. Ini pemirsa. Buat istri yang baik, suami diladeni. Seumur-umur mak ora tau ngladeni pemirsa. Takon bungkus dhewe, bontot dhewe ngono. Lah iki lagi lega atine make tak bungkusno. Sakmene. Kok kakean kebuak kok. Sakmene. Sama-sama. Nek santai go mulai. Guyon pemirsa ya. Nah, siap ready wis simpel bontote ngene tok. Dilanjut pemirsa mangan tongkates, sang tongkates. Dek pentole bakso sakwil. Lah wis mbok bontot ngono kok. Lah dibontot pemirsa, ketok aku. Dipotong dhek satu pemirsa. Sakwil jarene. Aku malah mau terima sakwil. Enak lemes. Wah, sebenarnya pemirsa nek ora ketok ya. Tripote ora gede. Cek. Kurang pas. Yes lah. Apa? Disyukuri sak gelas. Aku kangen sambel iki lho, Pak. Umbar bawang. Dan wis ngakeh yo. Lomboke. Yang belakang sih kudune lombok iki yo akeh. Kowe gak ro lombok larang. Wah, parah. Buat apa yuk? Jare sapa? Lombok ijek 14 po 15 kok mbok ora payu. Untung-untung kuwi pemirsa, main duwe ning ngarep kena nggo tombo ketreyek. Sok jema wis manganan pemirsa. Tak meneng ae aku. Tengah adem. Warak tengah adem. Gedung kata sih, Pak. Lah ini teng warak. Aku ngombe es batu ya, adem. Ya wis bener. Ngutang warak. Baksone matang kurai. Bakso ora mateng, bakso kodok nang bakule kok gak mateng ndak. Simpel pemirsa. Mantap jiwa. Enak banget sambele. Tapi ki mang lomboke wis dikeruk pake kabeh. Gak krasa. Engko anak lanang mbek anak wedok wis roman lomboke. Emang padha gak sarapan pemirsa. Soalnya make kerinan. Perkara ndek bengi ora iso turu. Engko tak kei, Cik. Adune tukokne pedon ya.
kurang lah wae. Wes. Cadangan Pak. Segone jerem kalau mesen. Hah? Padahal sup jagungnya mak entek. Nah, syah. Hmm. Hah? Hah? Ketok mah. Ketok. Ketok ya. Yang dikocok kayak ketok jahe. Kocok. Iya kocok. Pedes. Ya. Aku ndek sore mangan apa ora, Pak? Tali aku. Terus merisa aku cepet-cepetan pengen delok botolan sawah terus kuwi terus budal mergawe. Waduh, semoga akeh. Ya wis ndang hati-hati Pak ya. Pangestuku karo kowe muga-muga sama rezekine. Ya nek lho pemirsa nek didongakno rezekine lancar, berkah barokah saka ndi ae rezekine ya pemirsa. Didongakno ki mbok diamini kok Bang. Apa? Pas. Wes. Bojone kesusu pemirsa. Soalnya gaweane ora mau trimo sitok. Saiki ganti ndelok botolan. Seger banget. Bete jaluk mangan. Biar sing mangan sing duwe sik. Lanjut mae karek dhewean pemirsa yo ngijeni. Ini mangan sing tak sego. Iki Pak iki gampang-gampang angel pemirsa. Dijak guyon ora kenek. Dek iki modele serius. Dadi yo saiki keneh yo. Wis pokoke yo disabari. Entek budine mak era kaprah. Kepu-kepu kabeh lho perkara mbah perkara kesel mbah kepara apa. Wis campur aduk pemirsa asline iki yo wis kecampur kesel, kecampur sebarang kalir pemirsa soalnya yo intine make dhewe pake yo ngono mang. Nang paping ngarit sawah ya padha ae make yo ngarit sembarang kalir. Bagian omah wis hitungane ning make. Dadi wis kaya ngene pemirsa. Wis tak lanjut ya pemirsa. Monggo sing urung sarapan seneng ndi ae, ayo padha sarapan. Dijogo awake,
dijaga kesehatane, apa meneh sing ning luar negeri, ado saka sanak saudara, saka ibu bapak, saka anak, saka bojo, wis intine pokoke ado lah. Dadi yo dijaga sing ati-ati ben sehat walafiat. Dadine ben nek pas mudik, pas kontrake, kontrake entek. Maksudnya kontrake jatahe Bali iso bali dengan selamat. Ya wis kaya ngono pemirsa ya. Ayo tak lanjut. Ya kan. Kok tak kayak daun pepayane jek pahit sithik-sithik pemirsa. Tapi sek pahitan pare. Soalnya tak godhog pakai daun singkong doang. Mak, klambine kok kuwi terus. Ya pemirsa nyaman. Jadi curing kek. Cuci kering dipakai ya pemirsa. Iki kok udah ngarit salin, bariku diumbah. Garing digone kaya ngono pemirsa. Pakai temen. Yes pemirsa, cukup sakmene videone Mak Dino iki. Nek salah omong, tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak kabeh, terima kasih. Matur nuwun sing wis nyupport Mae dari awal sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir kayak banyu kali, agung kayak banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.